Kanjeng Rama nyuwun priksa perkawis menika kula kinten mboten badhe ngecewani. Matur nuwun yen to keng sira iki tak sami tuhu apa sedhawuhipun Rama. Pun Rama tansah gedhe sajroning penggalih mergo apa? Pun Rama sedhela menek bakalan sarep prabon nemuake praja sing patut utawa sing pantes jumeneng Nalendra ana iki iki ora nggo kang sira ora kaya ngono to Bu. Prayoginipun enggal kemawon kang putra dipun paringi dhawuh kaya ngono kesanji biar ngraku moyo kula Rama pun Rama wis rumasane jumpa wis rumasane lokro Surya wis pingsir kulon pake nah, iki dina kang sliro gelemo klumbi dampar ke prabon wajib kang sliro sing dadi Nalendra ana ing kraton Salembi kepareng matur Rama menawi Kanjeng Rama ngersakaken los pados anggantos gandani jumeneng nata wonten ing kraton Salembi. Iya. Lektosipun urung tan urung benjangipun panci kula ingkang ngenggani. Nanging bener jaya ta nanging pangapunten ingkang agung. Heeh. Ing wekdal dinten samangke ingkang putra dereng saga. Iki jeneng kowe mancai dawuhing wong tuwa. Monggo keng sira wis entuk palirae barang sedharmamu. Iya. Yang to jeneng ora gelem dipersa kuwi abot kan. Nanging iling-ilingan yang to kesira mancai dhewe Pun Rama. Yang to Pun Rama wis suwan ana pengayomaning Gusti kang gelar jagat aja pisan-pisan caket nang pundhuwe wong tuwa. Menawi irang pas
anggen kula nyepeng bal kalendra ing mangkene pun tratamtu kawula ingkang dados korban nang rong jam lek. Ya. Kula kinten dereng cekap kawruh kula menawi jumeneng nata mriki atur sami. Oh, ngono. Dadi kowe dikirimmu urung jangkep nggonmu ngasupapa. Kula kinten katon ngasupapa. Iku mau dadan. Yen to kowe mancai dhewe pun rong minggat saka calbi.
sedaya menika lak awet saking tumindak panjenengan to. Kesangeten anggen panjenengan paring duka kalian putra panjenengan pun Danumara. Wis wari. Kan Mas. Yo sing gedhe pangapuramu saka karepe penggalihku iki mau aku ora bakal tega, ora bakal tega. Mong meden-medeni supaya dalu semua gelemo jumeneng Malendra ana ing salon. Jaluk pangapura. Iya. Sedaya sampun kebacut panjenengan nembe njaluk pangapura. Kang Mas, sakniki ngaten. Ginanipun menapa nggih to? Kula menika urip wonten ing Salembi ketunggon bondo donya. Bener. Ning kula boten saged caket kalian putra-putra kula. Awet saking tumindak panjenengan, mila kula boten sudi mapan wonten ing Salembi. Sisan duka yayah seni bondo dunya kaya ngene ora caketan parang war kaya-kaya ketun sakendra tenembang cuma ndone Salembi ora prayog aku bakal madeg pagron ora tangkupan prau. Pisan durung mangerteni. Yen kowe ngerti ana ndi papan jenenge Prabu Kupala, aku weneh ora weruh. Ora liya aku kang aran Prabu Kupala. Kowe thank you.
Mandra sepira. Dan kaya ngono, mbok menawa isih ana sisa sesane wong-wong sangka ana segara sing ora nrimake patine Prabu Kumbara. Hei, itu andeng lo patung bodho. Sopo jenengmu? Tiwanoke. Aku Jonggrang. Kowe Jonggrang. Bener. Ana sambung rapete apa kelawan Prabu Kupala? Prabu Kupala kae Kang Masku. Oh, dadi kadangmu. Bener. Ing kene aku bakal bales saking patine Kang Mas Prabu Kupala. Aku goleki wong kang aran Bandung. Kowe durung ngerti? Durung. Sing jeneng Bandung Bondowoso. Siap. Mangertene, Jonggrang. Ing papan kene ora ana telu loro. Bandung Bondowoso ya aku dhewe. Kowe sing jarene jenenge Bandung. Jonggrang. Umpama kowe sabelo kelawan sedulurmu Prabu Kupala. Pendane nguyai segoro ora ana paedae mongko perangkae tinulis ing aksara apa wae perangkae kejem umpama kowe kelakon tanding kelawan Bandung Bondowoso urung tanmula kowe tumekaning pati ngene ya Jonggrang Bandung yen kaya ngono tembung Jonggrang, mati saka tangan. Aku percaya bebasan kelangan domwae digoleki nganti njlimet. Apa meneh kelangan sedulur. Nanging yo, Jonggrang. Umpama kowe sabelo kelawan kadangmu Prabu Kupala ora bakal bisa menang yen musuh Bandung Bondowoso. Ngene. Peperangan dicandhek semene wae. Gelema kowe luluh atimu lileh sinar buka. Kowe gelemo dadi bojoku. Dadi bojomu. Mengko yen kowe gelem tak pek bojo, kowe bakal tak boyong ana ing pengging. Ing mengkone aku bakal jumeneng ratu ning pengging. Kowe mukti urip bojomu. Kepenak tembungmu Bandung. Kowe ngucap apa mau watonmu. Aja nganti watonmu ucap. Aku kuwi kang bakal mateni kowe. Yang kue njaluk yang supaya aku dadi bojomu kue tangen gendong lamun aku ra sudi Bandung. Hei, Jonggrang, Jonggrang. Ngantos dugi wonten ing rompok panjang namung kula badhe derek ngene.
wis kondang ana tanggungan rau. Yen to kowe wis keprungu kuncara banget ing tanggungan rau. Apa ngerti sing dikarepake gurun tanggungan rau? Saben-saben ana nunoman sing kepengin ngasuk aweruh ana tanggungan rau ora tak kongko. Mligi pawaan pawestri. Neng semua nak kowe kepengin ngasuk aweruh ana tanggungan rau iki wewalene yen to kudune wadon gelem kladeni marang gurune. Dados yen kula kersa nderek panjenengan kedah kersa ngadosi guru kene kados ngaten to? Iya. Yen to kula boten purun, kula boten dipun tapi kados. Ya ora tak tampa wong kuwi wal. Mesane dewa. Karek kowe gelem kladeni apa ora? Lah nek ora gelem ladeni ya kono bali. Oh. Ki Bapa, mbok menawi sak menika sampun dados kersa panjenengan kula namung semaja, Bapa. Wis aku. Aku ora jentuwo wis aku. Cino. Yo sing sabar yo. Ayo, Nduk, ono sing tentang kono. Kurang kuwi mesti ngelmune ora cukup to. Kuwi
pitakone murid ora iso mangsuli. Pitakone apa to? Gerak ngene. Ya pasti ora sejam. Don. Sing asu kaweruh ana tanggapan rawuh. Takone iki aneh. Ning tak rasake kenyata. Takone iki babakan perkara hukum. Hukum iki dipirang-pirang. Perkara aku urung bisa mangsuli. Gandeng kowe karo aku padha-padha boleh aku saiki dudu den aku ra kepirangan. Kowe iki jajal-jajal apa pancen ora ngerti tenan? Babar pisan aku ra weruh. Aja-aja kok ngukur-ngukur karo kabisane kakak. Lain batin aku ra bakal. Kenali bab hukum apa? Hukum kuwi dipirang-pirang kok. Ana telung perkara. Hukum pradoto magepukan karo ratu utawa sesembahan. Hukum adat. Hukum adat piye? Hukum adat kuwi sing ning desa. Adate kaya ngene. Dadi ora sambung karo negara. Sing rambungi wong desa. Wong desa kiwa tengene mergo hukum adat iki saka loro. Lah sing angka telu. Hukum pribadi. Hukum pribadi utawa hukum jiwa lan raga. Lah saiki karo rasa iki. Hukum diri pribadi utawa hukum ragane iki piye carane nggonmu ngecake? Aku pengen weruh. Ora ora bisa mutusi, ya. Adat ora bisa mutusi. Sing bisa mutusi pribadine dhewe. Guru, ya. Kok seneng karo muridnya dhewe nganti muridnya dhewe pinter. Iku dene ra manungsa. Kuwi kewan. Cukup, cukup, cukup. Ahí está.
iki bojomu ya iki. Loh, Rama. Mati saka bapa sing duraka, bapakmu dhewe sing tumindak. Tak wene jeneng Boko. Bapa sing dumati iku mergo anakmu Ramuteng sing apik. Ramuteng sing apik, aku tak bali ning parang. Mangan sing akeh ben wareg.
sithik to, Mbok. Apa sing sithik? Kowe iki nek masak kudune ra sing akeh. Aja mung sithik kowe ngerti nek weteng kowe iki mangane sithik ora wareg, Mbok. Lah iki lho, mong sego sampe jikom iku mbontekno dhewe kok dadi ora wareg. Aku njaluk meneh. Aku njaluk sego ning nganggo sambel sing pedes ya, Mbok. Lah mau le guri lah ya ana sambele to, Le? Ora ana sambel blas, Mbok. Metune kopi karo jajan tok. Lah kok kopi karo jajan aku kok ya ora entuk kopine to, Le? Aku njaluk, Mbok ya. Njaluk apa? Masakno ning gurine. Tak masakno. Masakno sambel sing enak, Mbok. Sambele nganggo sambel lombok setan apa lombok? Aja setan. Demit gendruwo. Pocong klumpukno ning kene, Mbok. Wis. Kuwi iki lho. Nek omong karo simbuk iki rasa. Lah mbok sak bar mangan kok njaluk mangan kok. Wong mangan mos sithik ora wareg kok. Kene iki sik. Kaki Mbok. Suwe ini iki masak apa? Ora ngerti wong lesu apa piye. Wis. Wis, ora mangan. Jo galak-galak, Mbok. Nek galak-galak elek. Lha sih bom iki paling ayu dhewe ning kene kok elek. Lah wong dhewe anak siji wae kok pakanane mbru. Enak le. Masak kok enak yang kaya ngene. Yo enak kok sing mbok saben dina nak masak yo enak. Ya mau mbleh apa, Mbok? Lah kok mbleh apa sing mbok kira mbleh apa-apa kok, Le? Ana daginge, Mbok. Ana daginge. Hmm. Daginge rasane enak. Iso, Le. Iki mau ngene lho, sing mbok lak iris-iris brambang karo lombok. Hmm. I lah mau jenenge wis tuwa. Dagingnya tangan simbok ini mau kira sidik ini jemberi. Eh? Dagingnya simbok ini mau lho, Le. Iris. Iris. Nek ngono sih tak pangan timang dagingnya simbok. Iso ya, Le. Mbok. Eh? Nan. Dagingnya simbok sih tak pangan. Wah. Nek ngono dagingnya menungso enak, Mbok. Aku jalan sidik, Mbok. Dagingnya menungso mergo enak. Kowe tak kandhani yo, Le. Nek kowe iki arep poso karo simbok, apa iki kira mesake karo simbok? Saiki ngene ta yo, Le. Piye, Mbok? Pancen kowe kepengin mangan dagingnya menungso. Ning desa Pengking karo Wonosegoro kuwi lho, akeh daging menungso sing arep mbok poso. Pengking Wonosegoro ana perang. Tekesake dagingnya menungso. Aku jaluk pamit, Bu. Thank you.
karo menungso sing bujung karo payumu. Bener. Sopo jengene Jonggrang? Bandung, Bapak. Oh, Bandung. Bener. Nek aku iso mateni Bandung esok? Esok aku bakal dadi bojomu. Nek sore? Sore aku ngladeni karo. Tak udanani penjalukmu Jonggrang. Silak janjimu kowe sing bakal mongso dadi tadah kula maksaku nggih Jonggrang. Nek kaya ngono ayo dudake ngendi? Ngendi Joko Bandung tak adepane aku Jonggrang. Bojone Jonggrang. Calon bojone Jonggrang. Karepmu kowe golek iklan Joko Bandung. Bandung. Karep. Minangka nuruti apa kang dadi panjaluke calon bojoku Jonggrang. Aku iso dadi bojone Jonggrang ning nganggo syarat ora liya mung sirahe Joko Bandung. Hei, Boko. Piye? Yen pancen kowe njaluk pati. Ayo, entuk paman. Jaluk candi sewu cacai, sungi kudu dadi. Yo,
sawetara wis mikir. Tak ranti ta. Bakal nyasak candi kelanku kowe cita. Aku kelingan tuk rikala semono. Bondolan woso sing manjing oning ragak. Aku bakal jaluk tulung lan bondolan woso. Hei, bondolan kowe woso. Hei, Bandung, ya napa Bandung? Mergo aku dina iki jaluk pitulung kan kowe sak loro. Mergo ana salah sawijining wanita sing jeneng Jonggrang. Gelem dadi bojoku ning yen dheweke kudu nyasake candi 1000 cacahe sumidat. Mula aku bondolan osok. Aku jaluk pitulunganmu. Ayo, bebarengan aku tulungi. Yo, candi, saya cacai. Yo, bakal tahu dia ni. Ayo, konco, ajibu, konco, ayo, konco, yoso, ayo. Katau candi sewu utawa candi Roro Jonggrang.